Pikantuk sih Nugroho sarto sih Wiloso hawit keparingipun Hyang Mahanasa kula sakadang saking paguyuban karawitan campur sari madya laras wijil saking laladan sawan danyang purwo dadi punastha pundhen kula panjenipun bapa wata kepareng marak ngabiyantara wonten ngarsa jengandika sami kinarya tur pisungsum pakurmatan manem brama suka rawuhipun para tamu mapan wonten dalem ageng panjenenganipun Bapak Mustaqim sekalian Ibu Rokayati dan iki wonten ing pahargan agung dhaupeng pinanten sarimbit kusumaning ayu Lina Nur Azizah ingkang ajatuh krama Bagus Heru Utomo Atmojo Jalu saking panjenenganipun Bapak Giar sekalian Ibu Rumi saking para lenggah para tamu kagung putri ing karuban Suko Basuki keparing yang mangke kinaryo repen suko pari suko manem berapa yang sami lenggan ikantuk tondo suko saking bro kadang-kadang matyo laras makaryo sineng kuyung R.A. rental audio menggelegar luar biasa ukitatan kata lumpen kasing kuyung bro kadang-kadang Bagong production professional video syuting reking swason manem bromo suko hanji karakan orang gono jangkep yang mangke wonten nginggil setunggal panjenipun bunda pungki Iwon dening kang papan wonten ngandhap mangke ugi wonten kalih. Ingkang sepisan Genduk Ayu Nawang angka kalih Genduk Ayu Chandra. Panjenengan kados mendi ngarkening swasana anjing kan marang gono cacah kalih marang ngabyan terus suka ing wonten ngarsa jingantika sami iki diatur sing rancak co. Jengkaripun Genduk Ayu Nawang, kelasan kiri dari Chandra. Ini nak alon-alon. Oh,
Sound System. Heeh, setunggal malih RA Rental Audio. Wah, jane lok tenan. Malih larase, Cok. Tak ngrasake nyongo moji. Heeh. Ngampil tintinganipun, Pak Di. Repote anggere nyambut gawe rada adoh sithik ora pati krungu dasare ya budek sisan aku. Kegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa amung ati pawi ane oh luput pisan kenapa pisan gampang luwe gampang yen angel angel alakon tan geno tinumbasa sore-sore padang bulan ayo koso koso dolanan rene-rene sebarangan rame-rame turu sore sore gethok asale saka telo amoto ngantuk iku tambane apa hal-hal gethok asale saka telo ajen rapet tok atine rada gelok aja ngetut aja aja ngunung kadung janji mas aku mantap kelas Pak Yo Laras. Thank you.
yen ora petho atine rada kelo. Alhamdulillahirabbil alamin. Sore-sore krungu adzan, ayo kanca padha sembahyang. Kene-kene bebarengan ing musala aja do gojekan. Kae-kae pujiane dimirengke kok nrenyohake. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja tinggal salate. Salat dadi cagake agama. Yen ora salat besok bakal cilaka. Salat sedina kaping 5, dhuwur, asar, magrib, isya, subuh. Iya, aja ngono. Aja ngono, salat iku perintah agama. Ngene iki mang sing mare yo mbah kajibut. Alhamdulillah reginging swasana manem Brahma suka ora ketang sak klungsu nek meludu. Mapan wonten dalem ageng panjipun Bapak Mustaqim leres pun dipiyainipun Pak Mustaqim. Delik jabang bayi sing putri pundi? Ya Allah, tak gagas-gagas ndak aku malah koyok acara ulang tahun sing nonton ciduk ngono rasane. Wis ora dadi boyo ngopo nderek memuji. Pundi? Oh niko ala ora niko kasus teroris to lek lu nyekeli. Pripun Pakde? Iki jalukan. Iki jatahku sak pres. Oh iya, wedi ya apian men to, Di? Bagian apa, Dik, Di? Bagian apa? TU. Sak pres kok iki, Mang. Matur nuwun lho, Pak. Ini gak nanggur Pak Mustaqim mustahil tenan iki iki. Sak pres kok, Di? Masa wis ra gemen-gemen tenan. Iya iki. Buruk mini gula 2 kilo, beras 2 kilo, lenga sak gendul. Bu Maryati. Malah beras 2 on iki apa iki? Ki apa dingi dhek arepe piye arepe iki? Dek ra genah ngene iki arep surat iki. Oh lah malik bak ing kene kok tulisane kok iya. Kagem kenang-kenangan nyuwun tulak sengkala. Mang terasaken puspa warna. Satuku tresno simbah. Nggih, mangke diaturke tulak sengkala kalian puspa warna. Alon-alon maton kelakon iki mau ya sadurunge ngaturke tulak sengkala nok. Pak Mustaqim iki ndek ben tau ujar. Besok nek nganti mula kramake Kang putrane Mbak sinten asmane nok? Mbak sinten? Mbak Lina, Mas sinten asmane kakung? Mas Heru, Mbak Lina kali Mas Heru mugi dados keluarga sakinah mawadah warohmah enggal pikantuk momongan soleh lan solehah. Pesenku mung siji, Mas. Gek ndang meteng aja pegatan. Lho. Lah iya bener podo. Wong omah-omah kuwi karepe ku ndang duwe putra tegese nek wis di anak kanggo ngraketke talining asmara. Tur meneh anak putra niku kanggo nyembung sejarah besok sing nutukno critane wong tuwa kuwi putrane. Putrane besok kuwi dadi apik apa elek kabeh sing gambar wong tuwane. Nek iso pintro oleh nggambar putrane gak iso kandha aku, Mas. Ku tak wi videone akeh critane nggo. Bakune dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Cinta itu buta. Tegese nek jenengan wis entuk jodoh butakan cintamu. Wis ora ana wong wedok liya sing ayu kejaba bojomu. Pawaliku siji, eling lan waspada. Eling nek wis duwe bojo, Mbak Lina, waspada aja nganti konangan nek nang jaba. Ya Mas ya. Iku baku aja nganti iki mau Pak Mustaqim biyen tau duwe uni, besok nek anakku nikah bakal tak tanggapno ketoprak yo, tak takoki. Ketoprakan cok tok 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 tok.
gendok ayu Sandra kene nok alon-alon kok. Sepel karo aku to. Ana ketopak metu untu-untu terus guyu iki karepku piye to? Aku mbok kon dadi opo, Mas? Iki critane sik-sik ijolan. Cek lah, iki kan pinu ana iki. Aku gak seneng sing ana kabele dawu-dawu. Kok ana gubuk asmara kono? Awak dhewe apa, Mas? Iki galiane pokoke. Iki rek, Kak. Cek, cek, cek. Ha. Iki kowe dadi ror. Cek. Mas, iki piye? Mik. Oke, wis urip neh. Wis kono. Kowe rekake Roro Jonggrang. Aku Bandung Bondowoso. Ah iya ngono. Critane miko Roro Jonggrang. Aku seneng kowe. Kowe seneng aku. Piye to ki mumet aku? Oh, ya seneng aku. Ngono. Lah kowe? Aku ya seneng kowe. Udah piye to, Mas? Ya ora sida topraan lho. Ya berarti aku gak seneng kowe. Critane aku seneng kowe. Jane uga aku bojo sindene megahi wong. Lah ngopo? Ronorone jogeti wong. Pripun? Rong ronde. Loh. Durung ngombe. 10 ronde lho kula kuat, Pak. Pak kok terima rong ronde iki. Wis sembrono to nek kowe. Maksude nyanyine iki lho, Mas. Heeh. Aku Bandung Bondowoso, kowe Roro Jonggrang. Rekake aku seneng kowe. Kowe moh terus perang. Terus perang, oh iya. Kok itu jadi bebono lo ya? Eh tenan, iya tenan. Jonggrang, tok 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 tok. Jonggrang. Iya Bandung. Majo keporo ngaroso sangen. Prajuritmu wis kalah perang mulut dino iki kowe dadi wanita boyongan. Orah aku orah sudi. Loh, kok iso ora sudi arepmu piye? Rupamu elek Bandung. Piye, Pak? Ngene lho. Kok salah meneh to? Iki critane iki Bandung iki gedhe dhuwur gagah perkoso. Lah cilik ngene kok. Piye? Critane gedhe dhuwur no. Oh, aku mbayangke gedhe dhuwur kok. Oh, iya iya iya. Jupuke tisu sik. Lah ngopo iki? Tisu mu ndi, Dok? Tisu. Sarune iki. Wis. Wis kono. Bayangin aku gedhe dhuwur. Heeh, etok-etoke gedhe dhuwur ya. Ning tenan ono, jane iki mau aku mah ya gedhe dhuwur tenan ajire. Heeh, lah kok iso tekan kene cilik? Iki mau sopirku gak iso mangkat, Bu. Lho biasane aku mangkat ya numpak Fortuner wong arep piye gareng kondang. Ning gandeng sopirku gak iso mangkat, aku kok paksa mobilan apa montoran dhewe wong gak iso nyetir. Heeh, lah terus. Mau aku numpak Astrea rene, Bu. Ya alhamdulillah wong gandeng cuacane rada sempriwing. Teko kene mengkeret, Bu. Lho asline kok mah gedhe dhuwur lah, kok sumpah tenan aku. Awake iso mengkeret to, Mas? Ya tenan, Dok. Nek teko omah kemulan brukut, anget, gedhe. Oh, gedhe meneh. Heeh, nek petuk bojo omah, walah saya gedhe neh, Dok. Iki rek kae piye mau teko ndi malah kok guyu ae dhewe malah mumet aku. Jonggrang. Iya, Bandung. Sawangen aku. Wis. Putra Ratu Pengging Prabu Damarmaya Bandung Bondowoso. Manuto tak pundut garwa yayi, ora-orane bakal tumiba kasur padhas curi, malah tumiba kasur babut pedani. Aku ora sudi Bandung. Loh, sebabe opo? Pak, aku mbok pateni Bandung. Kabeh mau wis dadi korbaning peperangan, Jonggrang. Ora iso Bandung. Ora iso, aku ora arep, aku ora gelem. Yen ora kena sarana alus, kowe bakal tak sarana kasar, Jonggrang. Wani maju perang kelawan Bandung Bondowoso. Apa sing tak wedeni kok kowe? Weh, Kang Saran, Cok. Hei. Hati-hati perang, Jonggrang. Sing aku dirubung laler. Mula adu sosek Bandung. Nah, iku kebak nyowo. Wis. Awas. Lino pangindamu tebak dadamu rengkek-rengkek igamu, weh. Awas. Maju. Kudu-kudu. Osek Bandung, jarikku angel. Tak iwangi nyincing, Jonggrang. Saru to Bandung, ngawurok. Perang, perang.
band perang kok ya. As. Hit. Iya. Woi. Woi. Jogirang, apa ukapan pecah jasmu weh, ini maju, ayo maju deh. Neng kene lo Bandung, heh. Wey. Heh, aku neng kene. Duh, ijeh wani maju deh weh Jogirang. Tengok anu mau gedang. Ayo, neh. Ayo, cium. Cium, cium. Iya, cium, iya, cium. Oh, iya, iya, cium. Apa weh? Lah, kaya ini enak iki lho, enak iki. Sekarang harus kadang aku yuk gila mau, enak kurang. Iya toki. Iya cah siu. Iya tuh. Tidak. Lagi. Lagi. Nek legen gak ape. Enak sih rotok kecut. Iya rotok kecut ini. Iya. Masih rotok kecut lagi. Rotok kecut ha. Kamu senang kecut mah. Iya syoker nih. Abom kapan weh, pake iki sidang kocelok kaya gelem kelek. Iya dia tuh dah. Oh iya. Aduh. Jonggrang, senadyan tok wedok aku rawani. Aduh sirap loro. Ku antem aku dhewe. Aduh. Pisan gas. Cah cilik-cilik aja nang kene kepancal lho le. Ayo. Sese iki mang beti sangun ibu dong, beti sangun ini tereng. Nyuwun sangun ibu kok gue nonton ketoprak ya. Gue nonton ketoprak ya. Nah, waduh deh. Ayo perang misan kas Jonggrang. Aku sepengkeh pindu. Yit. Oh. Iya. Kowe tok apa? Rene Bandung. Aku tok apem. Yo. Kowe bolu. Wah, iki tak anggap apem iki. Rene sok terus. Ene ak. Nah, enak ora? Enak-enak ta. Bu, mengke kula buron nggih. Sak tundun nggih. Nggih, heeh. Mosake penyanyi sijine. Kowe mosok entuk gedang kono ora? Ah, kalau Mas kalau kalau ak ak ak. Bocah iki kok gak nonton toh? Ya terus celongop wae. Di dilihati barang maksa. Kamu ket mau domblong ya. Kowe kalah Jonggrang tok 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 tok. Aduh Bandung. Iye Jonggrang. Apa jeh wani karo aku Bandung Bondowoso? Aku ora nyerah Bandung. Weh. Hancur piye karepmu? Aku duwe bebono. Kowe duwe bebono? Iya Bandung. Bebanane apa Jonggrang? Gaweke aku sewu anak. Aku kok sewu anak iki opo? Pak Mustaqim. Iwang ana kok loro, Pak. Endi, Pak? Pak Mustaqim iwang ana kok loro, Pak. Sewu iki. Piye Bandung kuat ora Bandung? Nek sewu gak candak aku, engko tak kon wangi Bagong, ya kanca-kanca. RA barang kuwi wangi ya le ya. Loro-loro ngono lho. Sembrono cah wedok kok. Maksudnya ini sewu anak candi ngono lho Bandung. Oh, sewu candi ini cilik-cilik. Candi ini cilik-cilik, jadi ini anak candi. Oh, lho. Balik nih, balik. Balik nih. Maksudnya mau anak apa? Iya, Jonggrang karepmu piye? Aku duwe bebono Bandung. Bebanane apa? Gawek ke aku sewu candi, banjur aku gelem dadi garwamu. Lakon nih Jonggrang, tok. Iya. Tok. Jonggrang. Iya, Bandung. Aja sawangen Bandung iki sapa? Kawulaku akeh jem gendruwo setan. Weh, kawulaku kabeh. Hai, gendruwone nang kono. Kok gelem to diarani gendruwo ya. Ben. Tibaan aku dibatalke. Sing gak semaur siji tok. Sapa, Mas? Sing ngendang. Sentimen kita karo aku. Wis sedake tunggale gendruwo, Dik. Semaur pisan kas. Hei, gendruwo kabeh balaku. Lah, semaur. Sawangan balaku semono kae. Ora kok guru sewu mbok 10.000 tak sembadani, tak meminta karsane Gusti. Senane keluke metu. Dungane piye lali aku ta. Sawangan Jonggrang, pamundutmu tak turuti dier dadi 1000.
Iye Jonggrang. Apa ora pirsa sawangen? Kosek Bandung. Candine ana 1000 sing kene candine putri-putri. Nggih. Ngarepan ya rodok putri kudungan sing gurike kakung. Sisa kono ya candine lanang-lanang. Lho, kae ya candine lanang enek sing adek, enek sing angkul-angkul, sandi gedang barang. Lah malah madhep rono sitok. Oh nguyoh. Ora wong kancane madhep rene kok madhep rono dhewe. Lah minggir-minggir wis. Wis diwijirung. Oh gur diopat apit ketok jare. Wis ben. Apane to Bandung? Pipis. Kejaba kuwi. Nek ana candi sing ayu, ana sing bagus iki ana candine. Apa candi? Kewan-kewanan lho. Wis komplit enek boyo, enek ula, ana garangan. Enek garangan barang. Weh Mbak B, enek gak diuntu barang. Nek guyu jombo-jombo. Lah ngono. Lah, kan bagus. Mingkem. Piye? Itungen. Kosek Bandung. Yo. Bakal tak hitung dhisik. Heeh, itungen. Siji, loro, telu, papat, limo, satu, serongatus, telungatus, petangatus, limangatus, nematus, pitongatus, walongatus, sangatus, sayang puluh soal. Kurang siji, Bandung! Tok, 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 tok. Jonggrang, tak rasa kowe tumindak cidro. Nyata nih, durung nganti pletek yang srengenge kowe wis culiko, gawe, poro kau laku wedi. Yen mangkono genepe 1000 kuwi dadi patung Jonggrang. Tok tok tok. Ya aku dadi patung. Ora untuk omongan wong patung, meneng ya. Patung ora untuk omong. Kok semaur to wong patung. Iki cerita. Patung meneng ae. Meneng. Nun saya nduk, patung ora untuk dolanan HP, wong kuwi iki tunggale patung lho ki mau. Ora entuk omongan. Wis ya Allah patung kok menul-menul lho ngene dede. Ya, nek MC bayaran piro to Mas? Batine lho. Patung kok nduk ora entuk ubah. Ya Allah Mas. Patung kok pupune empuk. Pakde ngresake patung, Dik. Ku pajangan ngarep omah. Wah, sing kene, Dik. Ya Allah patung kaya ngene. Ali-ali ini ngentep. Kitenan pura nek yo. Prakir antuk semaur wong patung kok omongan goblok iki lho. Nun sewu Mbak Yu jenengan ya metu patung lho ya. Lah ra antuk guyu no janji lho ki mau patung lho dengan lho. Mau aku gah. Hah? Mau guyu to. Patung kok ngono ngawur. Ki masuk patung iso kok ben ngurupno kipas to, Dik. Kok ben adem. Ning patung wis mau aku juga bersahabat blas. Kon dadi patung kok macem ngengesan piye to piye kene iki? Pripun iki? Oh patunge ganggu ning kene. Ya Allah, patunge kok nek nang kene nggo joget ganggu nok. Kon geser-geser ngendi iki? Kona ya iki, tak geser sik nun sewu lah. Patung kok ngewoi-woi wong joget engko. Iki patung iki badokane apa abote setengah urip. Patung lho nduk gantuk omongan lho nduk. Iki jare Bu E nek nang kene ganggu kon pindah ya geser ngono ya. Tak kon iwangi junjung aku iki perkoso nek diane. Dih, iwangi junjung dik, Dik. Ganggu e, Dik. Ayo gak kuat. Dik ya. Nganten. Lha kur ngleh patung lek bojone sirik men nyapa to? Heh. Aku yo tau dadi nganten ra ngono kuwi. Padahal lagi nganten arep guna. Ora usah nemen-nemen dadi wong kuwi. Pak, patung dhewe mang rada nang kono lho kok kowe ngaleh rene to, Tung. Tak junjunge pisan kas, Tung. Heh. Bismillah. Mari gak enek gondelane kok, Dik. Nek junjungin gak endi to gondelane aku bingung aku. Piye to ki? Kono tak gondeli nek mletes aku bingung. Kowe ngalah yo karepmu ra karepmu. Patung abot sing ngawur. Piye to jare mau ora entuk omongan. Oh iya ya. Kene junjung sik. Jarene ngedangi nggih Bu nggih. Junjung sik Mas, patung kok ora iso ngadeg dhewe.
sing susah gak enak cekelane kok di iki lho cekelane gendi nduk iki lho penyanyi ya ono ya ini kemproh lah aku mau rado sok mas layak kecute bang bayi hah ora kok kowe gonggong kit mau dadi patung untak untuk ae ayo deh buka bonang deh Roro Jungrang deh babe buka bonang babe gak karo ngelah ini lho be iya sembrono ini Roro Jungrang nak diatur ke ini keparang dari Bekso Mbah Kaji oh wakil ini wakil ya dipasrai yoyo jan pengerten tenan. Atur suwun ya, Pak. Monggo sing ajeng bekso. Heeh, manggaken. Yo yo. Irama dados so. Kalau kalau mangga kan buat tenang Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenang ora mokal yen nakunan dangkas maran waspada no prajuritmu kalah perang mulo kowe dadi wani opo yo tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bondowoso Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa Yo Jonggrang pamundutmu tak turut Longo balik-balik cok Galuk, galuk. Lo, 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 lo. Balik nonton tayub, cok. Thank you.
goyang goyang. Goyang goyang, goyang mingkel pingin singgah. Goyang goyang goyang, goyang musangka pegangan. Nyata saya di pesan kayu mati laras ri. Yolaras kalau kalau Rasna padha ngiping jalu gendeng sejogetan seneng kanu tirama ya dik ya tenang ngiping nanging ora parah nyanti mekal goyang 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 kabeh nyaman goyang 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 iping pengen nyanding goyang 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 mikol kepengen goyang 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 musor nyoto sayek di peksan tayuk jaluni ki. Alah mboten sah repot-repot apa pun mboten sah to pun. Alah. Mboten sah saestu Pak kula teng mriki niku niat asli ikhlas nyambut gawe tapi nek jenengan maksa nggih pun mboten napa-napa Pak matur suwun nggih. Tak critani Pak, ketoke dandane besus gelungan asline biyen ya copet to Pak. Ketok Mas. Ora apa-apa ya Pak ya sing ikhlas ya. Hidup-hidup. Napa niki mau Pak? Cemireng jare lemreng. Oh, njaluk lagu nemu tak kira makin nyangoni awake dhewe ketoprakan mau lho Mas. Ketoke kowe dadi seniman kondang ya ono ya hene. Kok ya mentolo naweni saweran. Balekno. Kula mboten angsal kalih bojone kula Pak. Pun. Pun Pak. Alah mboten gak popo jare kok Mas. Mas kuwi tak kon balekno ki njaluk ijol 100. Oh, njaluk ijol 100, Pak. Oh, tambah gampang. Wong aja ngisi-ngisini aku to, Mas. Mas. Pak niki sios dijolke 100. Iya to, Mas. Tak jotos ning omah. Engko tak imbuh dhewe. Ya iya tenan ya, Mas ya. Penyanyi ya ono ya kok materialistis. Matur nuwun ya, Pak. Kepareng dalem Mas mau sinten? Oh mboten sah. Oh nggih berarti hamba Allah ya Pak ya. Ah hamba Allah. Wis piyai kene iki jan luar biasa grapyak semanak tur ya. Aku jan tagek iki sowan pundi niki desane. Tanggung Harjo. Lagi pisan iki Bu. Wah sing nonton tumplek blek lucu sithik sing guyu wong pirang-pirang. Emane siji Bu. Sing nanggap kok arang-arang. Lho ngene iki nek bendino enek ngono ya aku seneng ah. Jenengan ya seneng aku ya seneng. Kowe guyu aku ya guyu. Loh ini kan setor aku lunas. Alhamdulillah. Kalau mau wonten pamundutan mau apa mau ngantek bingung aku. Tolak sengkolo puspo warno menika wong ngersakin apa Pak? Kijing miring. Oke siap mengko tak aturi. Kijing miring nganggo metok mboten? Jarik lurik kijing miring. Niku jenengan sing nyuwun. Alah sik jenengan melu-melu wong sing aweh kene kok. Oh ngono, oke nenek tambahnya siap aku.
masa muni ndak tak pek dhewe abu didomong sak pirang-pirange lho. Mula ki nek niat awake ki sing nek didom ngono lho. Kowe barang kuwi ndang emboi. Anjeh, matur nuwun. Mengke diaturi wonten napa mau jarik lurik kijing miring kala wonten sengkala pos pewarna iki tak ngaturke Mbak Yuku siji, Mbak Yu Nawang rene nok. Duduk. Jonggrang, gak aneh, sebar jonggrange. Sebar.